Kadya Nusa Kambono kananipun Sang Ratu Kule Bahas ngempalaken sagunging para prajurit para manggalaning nata ingkang ngarsa minggah wonten ing madyaning sasana Nusa Kambono kadya Bambang Mangarga. Sagunging para prajurit sawetara ganti ya Cah. Ditoto barisane Cah. Aja nganti bokake palengganing dhewe-dhewe. Ayo Di. Sang Ratu Kule Bahas rawuh Di. Ayo.
Kasrawing Sang Maha Prabu Pulebas angin sadurung para kadang-kadang putil dereng wonten pamiyatan Agung Puspanjali Haribowo. Gandes lowes solah dawane lamun to cinandra ical sipating jalma sawantah panyayah betari sawarga loka ingkang temurun ngantos rawuhing Sang Maha Prabu Pulebas minggah wonten ing madyaning sasana mulating dahana.
kok padha anteng-antengan lambene padha njabret. Apa ora kados nata iki ditata iki. Mikmu iki lho. Iki kenapa? Tak setel ngono. Disetel ngono. Makanya jam bayi. Kamu Nggak, kamu durung. Bosok. Jelat kene. Sepirak bengi kowe ra melok aku. sampai aku mbok sampe lho yang Kowe ra disape ya ngentek-ngenteki. lah aturane sapa yo Bocah sakmene blongoh kaya bengsu mental ya Bu ya. lah kapan sih koyo apa Wah, kaya limusin. Ngetak jekuk ngene. Ngomongnya sapi kaya mus ya. Lah iya kaya ngene. Aja dawa-dawa. diuruki do karir jare penak sing dawa dheke lo sampe kering lho kan Mas kok perkara dawa ki mau dipus dheke Kuwi apa? Jabang bayi. Josok dolanan mik sing dawa kualat. Arek iki arep stres kumat rong bengi ra melok aku. lah aturane sapa yo Lah ya suwampuk perayaan kene. Wah! Didulur dening kabeh kumpulan para prajurit arep ngising-ngisine wong gerang. ngapa iki to Kang Wong Mas wedok sing gandhes sing luwes. Nah, kaya ngono kuwi. Bulesari. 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 dawa repot lek nuruti sampeyan iki jare kon ngajak Putri Solo sing kalem Nek kowe iki ora Solo Yogyakartane ora. lah napa Solo Kotok. aku wonge gampang error mesti Iya. Padang wong ayu Bulesari. iki kula dawuh Kang Mas Piye kabeh kumpulin para putri-putri Nusa Kambana, Nduk. sedaya derek sowan dateng panjenengan lho Kang Mas mriko para putri sedaya boten wonten ingkang godhangaken dhateng palengganipun Kula sangga kowe sare wulan ning rumlan kabeh para prajurit. Muga-muga padha aturi lungguh sing panapa. wis kok aku dawuh Kang Monggo dinaen sekedhaken pada Prabu. aturane panjenengan tok ya pendhet iki sampe metenggengen mung perkara bokong dideleh ngono wis repot jenenge Jare bendhot bokong koyo artise Banyuwangi ya sapa, Ndat? Halo, artis sing saiki populer Ayu Wardina. oh Ayu Wardina
Duk, Sopo? purian lho kae Kang Mas. Jarno kok namanya milik saring. Lah nggih. Sopo ku sing saring Kang Mas? Oh, komandane ning ndi wi, Cah? Duh, wong ayu. Iki kula Kula dawuh. saring. Kula dawuh, kula dawuh. Bu. Oh, cak nyecek kaya manuk perenjak. Aku lek kongkon dadi wanita sing menengno gak gelem lho Kang Mas. Wong wedok ki meneng gandes luwes. Lek kadung meneng aku dicek-icek kok e Kang Mas. Wah, penak meneng malah keri. Ngono. Manut. Aja nyecek kaya manuk betet. Lah kadange sapa? Ya kadangku dhewe. Lah iki, lah sing duwe ya sapa? Sing duwe aku dhewe. Lah iki, lah ngono kuwi ya teke sapa? Ya tak aku dhewe. Lambemu kaya bikang. Ya ngono kuwi teke sapa? Ya bikangku dhewe. Ya adike sapa? Adik-adikku dhewe. Ora soampluk malah perayaan urut. Tak amone Mbok Siti ben diulek dabene rujak. Mosok aku arep mbok ulek, Bu. Direwangi gak dodol iki buat-buate muni ae panjenengan mriku. Mula dipunjene ngarsane Gusti Ada. Iki Kang Mas. Muga-muga Krisna Bana tansah bisa ngrebaka ning bumi Nusantara. Amin. Sehat sing ditanggap, Amin. sehat sing nanggap. Amin. Kowe amin ae. Dilancarke rezekine Kang Mas. Kadang wong ayu boleh sari. Kula dawuh. Saya sing anggon mulungga sakata ingsun pengin nyumur ping piye kewajibanmu ning nusa Kambana kene, Nduk. Anggen kula ngayahi wajib Kang Mas. Kula paring piwulang dhateng para putri. Mriko kadhaipun panjenengan ingkang barep dadosipun tlatani. Lajeng kula boten pilih lan pilih Kang Mas. Sedaya saya rukun guyub rukun. Tidak akan bab kewajiban piyambak Kang Mas. Wadalah. Apa? Kadange sapa, Nduk? Wah, Bocah ayu kok dipek dhewe. Bro. Kang Mas aku ki nyekelemi ra usah di. Tulek ngono kuwi. Banget tresnaku marang kowe wong ayu. Tresno ki Tresno to. Bocah kok pinter dhewe. Kadangipun sinten? Ya kadangku dhewe. Ayu sak jagat kok dipek dhewe. Lah teke sapa? Ya wek-wek aku dhewe. Mripat kuwi mbok wae apa? Tak wae lengogas. Layak iso nguruk ngene. Lek wis gembrubuk tak buang. Diganti motone jaran ya. Jaran kepak. Nduk, Iki kula Kang Mas. Boleh sari. Dawuh. Mung maweling guyono. Kados pundi? aja aleh-aleh anggonmu maring piwulang piwuruk dening kadang-kadangmu. Mula aku kelawan kowe sing dadi tepa pituladaning para bocah nom-noman. Mula maju lan munduring kabeh para putri-putrane Nusakambana. Tak bodhange marang jeneng sira ya wong ayu. Panjenengan ampun kuwatos Kang Mas. Napa panjenengan ingkang ngaturaken bakal kula ugemi. Mriko dados tanggung jawab kula Kang Mas. Pinter tenan kadange sapa, Nduk? Kadangipun panjenengan. Bocah jenok, bocah debleng. Ayune kok kaya Apa? Iku gak tak gembokke.
Kowe besok arep njaluk apa no? Kula nyuwun becak motor becak apa ki Kang Mas? Oh, montor picek tak jemput perayaan. Sing kene sing pundi kae? Picek. Alah laline gampang kepleset lho Kang. Bocah ayu mripate tempone lha kok pedhot. Picek picek. Lah piye mesti gampang luput to. Mbok tumpaki. Tak tumpaki to. Sepi wong ditumpaki. Ya sekian kene Kang Mas. Nek akeh wong dituntun. Kuwi nek gawa sepeda. Besok nek gawa bojomu ndek. Tak gendong. Akeh wong digendong. Sepi wong. Ayo. Tak lebokke angkot. Gitu nek arep mbok gendong. Nduk. Dawuh. Aku pengen mangerteni dening kabeh kewajibane para putri-putri ning nusangan bono sawetara lungguh sekete. Kang Mas. Ning rom beda ning karo iki. Iki mugat kaya ular geni. Pengen nopo to Kang Mas? Kok nangis? Nek mu masang ning buri ke lho mbok kei ileng apa? Nganu, Bae remason kaya dike bocah-bocah sing kena nggih jingkong nek kleru ning motor. Kowe wis sapa, Dek? Kula sampun saged samu barang kok Kang Mas. Barange sapa? Ya barang niku niki. Batang kok Kang Mas. Adi panjenengan menika sampun prike sedaya kewajiban kok. Wajibanmu piye, Nduk wong ayu? Anggen kula nindakake bab sesanggeman. Tata boga ugi tata busana. Sakmenika sampun cepak cemawis kok Kang Mas. Bagus kadange sapa kowe no? Kangge kadangipun panjenengan to Kang Mas. Kowe kok nganti kleru tak jerot kowe kok. Alah rasa cendhek. Gene ra apa-apa. Nganti sing kene wo. Nyebut. Yanting perayaan kowe lho. Kowe tegese tata busana wis tergina tampil. Sampun. Kabeh yang diputerke cepak cemawis. Sampun yen to panjenengan kersake busana menawi unjukan apa dedaharan menika panjenengan ampun kuatos. Kuwi tenang. Inci. Nek babagan dedaharan kuwi tugase sapa? Iki anu Siti Dora-Dori iki. Jambang bayi iki aneh-aneh neh. Kaya cacing. Iki kaya wong Solo, Dek. Solo di. Kanggo iki kok aku suwe ora Kowe wis iso apa no? Kula nggih saged samu barang Kang Mas. Tegese Nggih resik wonten ing Taman Sari. Gila, kaya ngene iki. Saged. ulang-ulanganmu. Olah seni lan budaya nggih sampun wasis. Lah, tenan to. Sapa barang wis Kang Mas? Kowe wis iso nyanyi, Nggih saged to Kang. nari, Saged Kang. nangis. Mendino Kang Mas. Goro-gorone jalo apa, Nduk? Jaluk nganu sebelah Kang Mas. Cah golane pecel tak sebelahane. Ojo sebelah sing kuwi. Sebelah iki apa to, Nduk? Sebelah sing kerupuk digodhog Aduh. Kang Mas. Ngoten lho.
gisine panggasak ilang. Lah nek sebelah wonten iku damel pecot kan nek tugase kiambak mbok. Kuwi sapa sing nyeblaki? Tukang kae. Nduk, Dalem kan. paweling waja waleh-waleh. Anggonmu melu cawe-cawe dening ngambokmu yana. Nggih. Mula maju lan mundur kabeh para putri-putri gemantung marang kowe lan kowe kabeh. Lungguh sing kepenak. Pangestu Ya dene kowe cahayu lungguh sing kepenak ya to. Marang jeneng sira regan kule anas. Kula dawuh katimbang Sae sing anggonmu ngabiyantara marang jeneng ingsun kanthi lungguh sakotok. Daya aku kepengin nyumuruti. Kepiye bab katentreman kemajuan ana ing nusa Kandana ngene. Menane papan tentramanipun wonten ing kraton Pusakabono. Sedaya menika sampun hayom-hayom. Wonten rupitaning menapa lan para prajurit. Tansah buyuk rukun anggenipun ulang gegadi kita ing ayuku. Gusti Ratu. Banjur uriping para kawula kang mapan ing karang padisan kepiye. Menane kesanipun para wonten ing pradisan menika para kawula tansah guyub rukun anggenipun makarya kalaran bumi wonten ing Pusakabono menika sampun subur lan makmur Gusti Ratu. Mula sing tak jaluk sing kaya mangkono. Bumi Nusakambana kang wis kawentar subur lan makmur ayo padha dijaga. Aja aleh-aleh anggonmu milu cawe-cawe gawe katentreman ana ing bumi Nusakambana. Menika sampun tanggung jawab kula anggenipun wonten detah wonten ing Pusakabono panjenengan menika pun sajengkar saking kursi kanthi sedaya prajurit menika sampun siap lan siaga menika Bagus. Kula lungguh sing kepenak. estu dawuh. Ya dene kowe boleh angus. Kau dalam ajan to kuwi anis wajahe ireng tulnggih manis to. Ireng-irenge sepur. Aki antri bareng ireng kula. Akeh sing nunggangi. Irene luwung Wis pundi? Banjur kewajibanmu sing kepiye? Nggih, panjenengan dalem badhe ngatosi bab kewajiban kula sepindah anggen kula nata dhuwit. Kabeh kalipun mbok bilih panjenengan badhe ambetaken prajurit kang bengkong-bengkong kakah perkoso menika sampun temepat Kanjeng Mahapresiden. Mula sing tak jaluk sing kaya mangkono. Nggih, Mula jaya langgonmu bareng karo padesan. nggih. Pilih ana bocah nom-noman iriten ana ing Nusakambana pepereng gladinen. Supaya ning besok dadi daya kaklatan ana ing bumi Nusakambana ngene. Ampun kuwatir, menika sampun dados tanggung jawab. Lungguh sing renak. Estu atur. Hei! kula dawuh katimbalan Kang Mas Prabu. Kewajibanmu piye? Ampun usah kados panjenengane. Agem kula Kiajen ingkang peperangan sedaya boten wonten ingkang manjahi dawuh panjenengan Kang Mas Prabu. Kowe tenang.
yen nganti kowe lami sing samudana Yen kula sisip atur kula jangga ludira damel tataanipun Kang Mas Prabu. bagus Asia akeh undang-undangmu inggih. mula kowe lan kabeh para prajurit gawe bom-bom ing jroning batinmu Inggih. boleh angus lan kabeh para prajurit Asia sadurunge ingsun babar wigati kang sinenggep sasana bener katur melangut ingsun bakal gelar Sukahandra Monggo Kang Mas Prabu. Padang ayu boleh sari Iki kula. boleh ulan ning rum ora tambali maneh ya kono-kono enggal diwiwiti Kula diajak diajak. Mas Eko, Mas Panjel. Ah iya, laganya hilang. Kuwi deh. Adik Panjel. Ditunggu sebentar ya. Ayo. Ini minangkani request Mas David Galeri. Sawer 2000. Ayo Bul. Oke, niki spesial Kak Danang dosane Nduk Ayu Ardina nggih. Karek pentol gede-gede tok, sik entek. Loh, pentol gede sini bayi. Bayi. Mama Seri, yes, spesial. Mas, basnya mati. Bas. Bu. Ayo Mas Bu. Lho Mas tak kabari to. Sapa Ngapunten nggih, Bapak Ibu. Nunggu keyboard kalih base iki. Base rasik mati. Dia nang dikubur kok. Bu. Masih bersama masyarakat umum piro? berkuliah. 5000.
Minangani pamundutan Apa yo? dulur lanang sing ana jodoh tak spesial ningali Kang Juragan Pak Mas Kang Bob Jadi. Siti tasik mirsani lek gak enek jodoh piye Mama Nggih, monggo Mas Eka Jondawan. Wonten request online sesuk ayo Mas. Ya, sesuknya rokan jadwal. Panas, yo. Bose wetok ya. Besok kayak jadi ngomong. Ora masih teh. Lek bumbone kono pedes kan oke.
menangani panggilan sosial. Tanpa alasan ini. Yang Gi. Ajar Anggi. Dijawili. Ada sekolah.
Bar perwakilan teko tuan rumah kayak piye? Bro, engko ae wis disambung. Besok nyarutang wis. Mau ra gelem moro. Aku ndek tambah stres. Jadi lemot. Pun nggih Kang Mas, yen ta wonten pamundutan mangke teng wingking disembung malih. Disembung buri sesuk sore ya kenekno. Iki Kang Mas leres. Nduk kadang wong ayu. Iki dawuh lek Sari sasyulaning rum. Aku percaya marang kowe lan kowe kabeh. Kasunyataning kabeh para putri-putri ana ing Nusa Kambono wis trengginas trambil. Mula sing tak jaluk ya wong ayu, kados pundi Kang Mas? seni lan budaya kang mapan ana ing Nusa Kambono. Aja nganti ketindhih dening seni budaya saka patmanca negara. Iki Kang Mas, iki. Panjenengan dening ampun kuatos sedaya para putri menika sampun pringgelan wasis kok Kang Mas. Rah ning akeh kumpuling prajurit uga ana wigati kang siningit sing bakal tak babarake marang kowe lan kowe kabeh. Kowe tak aturi lungguh sing kepenak. Sumangga Kang Mas yen ta wonten wigatos, sumangga panjenengan wedharaken kula mung kadang mung saged midhangetaken. Marang jeneng sira boleh angas lan kowe boleh angus. Kula tahu. Sajroning pawiyatan agung Nusa Kambono ana wigati sing bakal tak babarake marang jeneng sira. Yen ta wonten awigatosan ingkang badhe dipun babaraken monggo umpung sedaya para prajurit nderekaken wonten ing pasik barangku. Wangsulana pitanggonku ngandhe terwaca. Pae ta apa aku jumejer mata yen aku ora duwe bojo. Terus wonten hinangipun Kana ta ibaratake pindaning baeta kang tanpa nahkoda. kula ibarati preto joli jempana boten wonten usine lancar. Mula sangga kuwi Kados pundi? ingsun kepengin manggarwa salah sawijining putri sangka pasir luhur. Saking pasirut ingkang dados asma menika sinten Gusti Ratu. Putri sangka pasir luhur ya mung siji. Dewi Cipta Arasa. Menika mapan kleresan kula sarujuk. Mula iki dina Kados pundi? sawetakno kabeh obaramene kanggo pelamar Ning pasir luhur. Nggih, Bapak. ya dene kowe Hanas Kula sawetakno kabeh saguling para prajurit mutun jaba toton kreta joli jepana. Dene aku jandraku tumuju ning pasir luhur. kaya kados ngaten kula nuwun iki palsu dumateng panjenengan kula badhe Ngomong ngati-ngati jangan bocah iki. Swasana ning kandimaken pasir luhur derek nopot kakang ya
ngarsa tumuju wonten ing praja pasir luhur. Nanging boten kadosa wonten ing pasir luhur